Kudo Wasesa. Bendera kang tondo wis kumitir sumangat mentara mawurahan gumuro swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya mirasi yo sekutu bendera kang tondo wis kumitir sumapacara mawurahan gumuro swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya mirasi yo sekutu asik yuk oh ya bendera kang tondo wis kumitir sumapacara mawurahan gumuro swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya miragi yo sekutu Kudo Wasesa. Iya. Oh ya, lu. Oh ya. Oh ya. Yuk. Oh ya. Ayo. Yuk ya. Ayo. Yuk. Hut. Ayo. Iya. Nantunya mundur.
Yo. Menari tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Menari tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Sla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 , ini tari selendang. Tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Sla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 , ini tari selendang. Sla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 , ini tari selendang.
sesa Iya nyong iya nyong nyong iya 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 iyo alo alo se alo alo se ali ali saka kuningan alo alo se alo alo se ilali lali soyo kelingan alo ose bijengi abad biru alo ose bengi ngimpi awak ketemu ijo-ijo jadi unduwi wong sing abang ra kurang-kurang sing bojo jadi rusuli wong sing lagak kae pirang-pirang jadilah kudo wasiso ya iyo iyo ya iyo yen nyawang solah bamane rena bengi tansah milangone iyo iyo dadi ganti landeng ati doh wong ayu kang taat dianti Kloko mudra Jaya kanthi urung aku tega tak rewangi mati lapo tresna ya
wis kakari kang mastani betul ning ati tak rewangi nganti ganti tak rewangi nganti lampu mati kelapa muda saumpama lakanono sak kedeping netra ayo iyo ayo kanggo tampa lara prata kang ketaman asmara turit mas sudah cek gendul Mbah Bongol ayo yuk yuk oh ya oh ya yuk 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 kudu wasis yo. Ayo, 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 ayo. iya yuk oh ya slow oh ya ayo slow iya slow iya slow iya iya kudu wasis yo mantap slow iya iya slow iya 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 aku tansah kelingan Waseso, waseso. nalikane kamu Ada yang baru. sana mbok aja citra janji yen to pancen tresnamu Yo, sajati kelingan panjalukku ora bakal tansah setya tubuh yo, yo, yo. tresnaku ing jero kalbu
walan kuda wasesa jatilane bagus-bagus korban wis kondang kaloko saindenge nuswara ojo lali cocok karo kiarane jaranan dangdut kreasi kuda wasisa nomor 1 dulur ojo lali ayo ayo ojo milengatno ojo biarsakno kuda wasis tinggal kabindakno desa kuwi wis ana lan yakti tansah dadi citrane sakiki modernisasi desa pembangunan bangsa ya kuwi telengku tansah dadi objek melu nemtokake bab politik ekonomi lan sosial lan kabudayan ikutan kang tundone komberantas modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa Indonesia aduh aduh tukang gendang wonge bagus rajin sembayang nanging siji ra bisa ilang gelem mendem golek wedokan pas persis kuwi maneh tukang ngagong wonge bagus ning rada sombong nanging siji ra bisa ilang saben bengi senengane gonggong yo Esok srengenge wis metu sibuk binga-binga garapan anyar iki yo ya sibuk bareng awan srengenge ana tengah binga-binga putra manusia bareng sore srengenge ora ketok simbok abang-abang kok weruh huda ora nganggo kapal layar mencari Cino kapal layar mencari Cino saya berlayar ke Surabaya onga-onga bulan dadari onga-onga bulan dadari bintang rino pinggir segoro dayoe teko kelarno kloso klosone bedah tanggal dadah huda oh yeah
Apri. Utuh Mas Tete. Oh, tuh. Ana loro to? Iya nah, Apri, ketontoan. Oh berarti apri ki sejenis amuba. Ayo. Heeh to iso membelah diri ngene ya. Nah, iya. Bojone mumet ngantian. Oh ya. Oh ya. Sopret nyampret kempul mungkung kendang reo ketipung imbal gunang loro tur slendro salopret elok carane ketang nyongkrang merai macan mangap megap bujakan molia itra musoto kagunane nanyoto gawe kuwi Yo. Lira-liri itu gawe ayo. Oh ya. Ayo. Lono sewandono raja muda ing Ponorogo. Siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa. Asta pusakane pencut nyai Samandiman. Trabas perang pupus singa bareng alas roban. Eyo hae perange sang saya rame. Eyo hae padha sekti kekarun. Wasis yo. Yo.
iya. Ayo. Ayo. Iya. Oi, ya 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 yo ya. Iya ya, ya ya. Oi. Yo. Oi ya. Hara. Lulus. Ayo. Oh ya, ye, hara. Oh ya, yuk ya. Lulus. Ayo. Hara. Oi, oh ya. Yo. Yo. Iya. Yo, Mas Tete baris kan, Mas Kuncung, ayo dicepake. Iya. Yo. Nonton daya Mas Abi, tok. Waseso. Ya. Yo. Waseso. Ada yang baru. Awas. Iya. Yo. Persis. Yo ya. Good. Yo. Yo. Iya, Pri. Iya, Prek. Oke, Prek. Yo. Ya, Tete. Nggih. Jan sak jose kudu waseso. Sak jose iki Mas Tete. Ah, nggih, ono bondan barang. Ono abi barang. Kok kesasar tok ngene. Ha iya. Oh iya. Masuk pokoknya iki. Nggih Mas Tete ngaturaken sugeng Sontan. Nggih. Datang para pamirsa sedaya wonten ing tatah Sentolo Kidul. Menika dalam rangka napa Mas Kuncung? Pentas fasilitas kelompok seni budaya grup kesenian Kudo Waseso Bersama Dana Istimewa Yogyakarta. Ya, sebelumnya kita mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo karena sudah memberi kesempatan pada sore hari ini untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih juga buat Bapak Reda. Pak Reda, nggih, matur nuwun Pak Reda. Terima kasih Pun rawuh banyak. nggih. Iya, sub kegiatan penyelenggaraan event penggiat seni pentas fasilitasi Seni budaya. Mas Bondan. Oke, Mas Kuncung. Yo, dilagokke sik Mas Kuncung, Mbak Rizka, Dilagokke napa, kalian Mas Bondan? Mas Tete. Nah, iki sing kepenak sikik. Sing penak. Nah, coba apa ngerti ra? Gajari sik penak pindah. Apa coba? Sik penak iki aku kan ning dhuwur iki. Heeh, terus Aja bojone wong lho, Dan. Sek kepenak iki
kowe nang dhuwur terus aku nang ngisor. Oh, kowe ning ngisor to aku ning dhuwur. Kuwi sing kepenak ngono kuwi. Lah, sing penak ngono kuwi. Maksude iki para wiyaga iki ning dhuwur iki kepenak sawangane. Iya, ketok saka ngendi wae. Oh, ngoten iki. Yo, jajal yo. Monggo kanca-kanca, aprek CS. Kudo wasis wasik Hatiku kan umur megat maklum sumpengku mau bertangku kang tapate pikir celako dadi sarana tambate mulya mangkene rasane kang lagi mate tandurane marem tansah gawe tentrem muga-muga terus rembaka Wes kapungkur hatiku kang kubur bakar maklum sumpengku mawar kang kuning mangkene rasane kang lagi mate tandurane marem tansah gawe tentrem muga-muga terus rembaka yuk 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 kudo wasis Huda boros jadi pongeleh manunge mustuyo jebulane malane motor japo ora muro dan ebo yen aku suloyo citra
ora obah yen obah beli bocah yen urip golek dhewe Yo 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 Tarik wasabi. sungguh kano kata elae siromo menyang Solo le payung putra beli bocah yen urip golek dhewe saja sih Sakjase. Jose. Seneng karo bondan iki ngono kuwi lho. Walah. Semangat. Semangat. Heeh. nek dong nek no Nek dong. nek dong ya Nek dong, ning kok kale radong. Aduh. dasare Heeh, ta. cah radong kok kowe Apa-apa? Nggih, Iya. heeh. Biasane nek ro bondan wis duwe list lagu deh. biasanya wis Biasane wis di list cah lagu deh. cah cerdas kok Oh, sik ana sing WA iki. Heeh. apa Sapa sik bondan? Heeh. Iki ana pamundutan lagu. Oke pamundutan. Tapi Pamundutan lho. berarti Berarti ana lemeke bondan. tombok lho dan kandan oh, salah kirim, ditarik pesane. Ya ana pamundutan ras saka para warga ing wonten ing Sentolo Kidul. Sentolo Kidul. Ah, nggih. Nggih, menawi enten pamundutan lelagon monggo Pak Bu. Nggih. Panyuwunan nggih. Ora apa-apa ya dipinangkani ya ta Mas. dipinangkani, ya. Ning kok ya nek ra nyawer iki kebangetan. Kebangetan. Oh ta. Jaluk Ora Mas udan. guyon Mas. Heeh, Cih, sepertinya belum ada. Nggih. Ya, manut mburi sik Mas Bondan. Nggih. Menawi Mas Tete, Mbak Rizka kalian Mas Kuncung, onten Mas aku pengen lagu iki ya dituruti. Apa? Malah diwalek Mas iki. Tete. Balik ra Pripun? apa-apa. ana sik kangen Mas Tete Masih kangen. kae lho Mesti Udan kangen udan ya. kangen, Mbak. buat turuti Aku Oh, iya. trauma esek Piye, piye, Mas? Aku dadi trauma ning TBK iki. piye ya Udan kangen dadi apa tau iki? Malah dadi apa tau iki aku udan kangen ya serapa apa yo. Yo, coba yo. ayo ya Mas Abi yo Ora salah lagi, ora salah. Bener ah? Bener lagi. jujure aku kangen sliramu jroning batin arep kandha wis isih Basan kuno rai sanggo bendung Aku
Raya selawase Rumahnya dah. Kuda wasesa. Wasik yo Aku kangen sliramu jroning batin arep kandha wis isih Bahasan kuno rai sombong Arek Mas Abi. Yen sakjane aku wis paling drimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara Mas Kunco daripada Rizka ora trimo aku ora Ayo tarik Mas Abi. Pancen kowe sing paling ayu Iya, iya. yen manis Abi tong-tong. pancen kowe sing paling manis tuku ayune nanging tuku manise sing kena gobrayan salawase Iyo, yo. sing kena gobrayan salawase yo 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 iki Mas Bondan Nggih. udan kang Udan sering kangen kasih iki. Udan kangen sampun. wis Oh, kelingan aku. Wingi Apa? lek kleru udan kangen mergo katut kitir sumilir. Kuwi lho lek kleru Jok aku iki malih. malih. Kan meh padha to. Berarti aku ngodo apa iki mau? Kitir sumilir. Coba kleru lah ya, apa liyane sik? Oke sing anyar-anyar to. Iki mau anyar-anyar. penari ana sik request Oh, Mas oh. Bunda. Pripun, Mbak Rizka? Request Kenapa? segara madu. Oh. segara madu Segara. Jaluk dirubung semut. apa sing manis-manis Sik manis kayak aku. heeh alah Apa? Ning lak ora bujang kabeh. ora tunggoni mergane ra tunggoni ngaku bujang Ah iya bener kuwi Mas. Napa Mbak Rizka segoro madu? Wah, uyogone Mas Sapri kok apa iso? Apa Apa iso? iso? Eh, kenane Kecuali kowe ta. Oh, aku segoro madu piye aku ora ngerti. Yo, dituruti yo. Monggo kanca-kanca. Monggo Mas Sabi. kudu masuk Wasik Mas. sepi sonya ruri wayangmu tansah rupit ning netra kapan kapangku marang sliramu pengen nyala surya ning semu Subuh lemu mana Iya. sino
Pepujaanku kembangi impenku burung tresno yen renyanding sliramu. Gak usah panik gitu no Mas Bondan. Aku apa lagu? Beres. Yo, yo, yo. Pengen dapat surya ning esemu. Pepujaanku kembangi impenku burung tresno yen karo sliramu. Sak jose. Kudu asis yo. Asli siralam. Yuk. Hey, ho, yo. Yeah. Yo. Ayo. Ya, ayo. Yuk. Ayo. Yuk. Yuk. Hoi. Yo.
Mas Tete. Ya. Masih bersama Kudo Wasiso dalam rangka pentas fasilitasi Seni budaya. kelompok seni budaya Kabupaten Kulon Progo. Kepiye to, Mas? Nggih, bener toh? Ayo bener, Dari Dinas Kebudayaan Kulon Progo. Leres. Terima kasih sekali sudah memberi kesempatan Kudo masih untuk menghibur pada sore hari ini. Pada sore hari ini. Sudah ada requestan apa belum ini kira-kira? Kok ya diem-diem aja. Malam minggu. Sing biasanya request ora teko soalnya, Mas. Oh ngono. Aku mau wis diwa. Aku ora rono lho. Di bodan dong di Transfer. Nggih. Ono wae transfer dicek WA-ne sik. Ketoke ora nek transfer iki. Nek dhek nek ora ketemu aku njuk ora ngenehi, Dan. Oh. Yo. Nggih. Dikasih apa, Mas Bondan? Dikasih anu sing lagi rada viral. Apa kuwi? Apa? Katresnan sejati. Apa mau kepiye? Judulnya apa? Nane. Kuwi judulnya? Krungu tau aku. Krungu. Katresnan sejati. Cih, dikasih katresnan sejati, Mas. Kerasa panik kan, Dan? Mas Tete. Pripun, Mas Ujo? Mas Agus tuh ben meneng wae ya. Mas Mas Agus. Agus. Heeh. Biasanya malam minggu ya. Iya. Malam minggu ki ayem, Mas. Iya. Orang mikir gawean. Sebenarnya sing nyandeng ya, Pak ya. Wah iya. Ning ono sik disandingke mah kemrungsung ya ono. Biasanya los, biasanya tanding. Bukan rabi kulino wis ya. Eskolino. Janji tresno diwekseni lintang-lintang ing tengahe wangi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada. Bulan ning wangi
janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula maringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kegasing ati iki pepujan ati nang ngendi dong wong manis kang tak anti-anti. Ayo Mas Abi. Wong kukus aja sirane longso aku teko gendong tresno lalangan asmara gawe seburoso nambahi ati jiwa jangan mas tentrem Yo yo. hatimu aku setia ngenteni Desna suci mandiro rayu Desna suci Kira rayu oh ayo oh ya yo Hoi, yo. Ayo. oke kanan kiri mripate milang milih esok lewat gawe Ayo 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 ayo. Wala tanda kowe. sono nira Ora ho ora ho ora ho ora ho ora ho ora ho ora ho. oke kades Oh oh. Ayo. Kondur yo. Oh ya. ayo Tulut oh ya. Yo. Yo. Iya. Ya. Iya. yo Yo. Iya. Hey.
lelo lelo ledo Loledo cemenengo ojo pinter nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse Yo wis cepet teko anakku kae mulane dadari kaya buta kekilan monggo jumeneng Mas Tetek lagi golek idamane lelo lelo ledo Eka meneng ngodak bagus tak emban selendang hati kamu yen nangis muda ibu bingung Ayo bali le. Ayo. Yuk.
yuk, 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 yuk. Iya, ayo. Selamat. Selamat. Yo. Iya. Ayo bali le. Ayo, mesake ragane le. Ayo. Yo, yo. Iyo. Hey. Yuk, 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 yuk. Tresno ati. Digawe muyo. Tresno ati. Digawe muyo. Muyo nalih. Satria ing Batu Koro. Kuning sekar kuning sekar kemuning sekar polo sekare aduh Karabala sekare Kanjeng Tresno. yo kudu waseso ora Madukara suming aman. iya Mikir karena Suming aman. Pikir karena. pikir karena Karena jaya satria ing Madukara. ayo waseso waseso iya iya ya Yo. Yuk. Yo. Oh ya. Yuk. Mundur. Woi. Yo. Iya. iya lera sing duwe coy ayo iyo ayo Iya. Yo. Ayo Mbah, tongkatnya digo Mbah. Ujungane sholat Allah ing sekolah Tongkat kiai. dosa kiai angkatan toto sesaji Kanggo srana. Kanggo srana kuniro asuk pamuja Amamita nugroho saking yang widi
Dinapurna kodira darbe panjoko Dinatuwa berkah basuki yuwono kabece ketite kang ala bakal ketara sesamping rahayu Kudawa sesa tetep jaya yo Dinapurna kodira darbe panjoko Dinatuwa berkah basuki yuwono kang becik ketite kang ala bakal ketara sesanti rahayu Kudawa sesa tetep jaya ayo Sesa sesa yo ya selamat kondur kondur Iya. Seprene Rino wengi tansah nggodha ati setya janji sehidup semati ora liya amung sliramu kang dadi kembangé atiku kang tak puji tresno iki suci tansah bisa dadi jawiji suci tansah bisa dadi jawiji oh ya Lere dadi gawe ha ha ha
Nur Sita Solai Anu Cukromo Iwe sonder saya ngeleter awet Sukarno lan para biasa sonder Amalia umle batin awak-awak Sek oh ya oh ya. Oh ya oh ya. Oh ya oh ya. Aduh duh. Oh ya oh ya. Oh ya oh ya. Oh ya oh ya. Cocok. Ayo yo. Masih sama. Resito selai anu Cukrono Sonder saya ingeleter mawe Sukarno kang para miyarsa sondera ngeli aku kepete kawan-kawan Sek oh ya sek buka sini cocok sek ya ya sek buka sini Yo. iya Oi. Yo. Yo ya. yuk Yo. iya Yo. yuk habiskan Sawujud. Aduh Rama ibu ngapuraken aku yen ana salah lan luputku sangat rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada Rino wengi ra lali tansah ketungo memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal ampun paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya Ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali Suwarga ing donya ana sukune wong tuwa wong kang adu suci gedhe ganjarane